Wati mulai jumlahnya sapa sira kabeh as-shalah ta shalah. Wati mulai jumlahnya sapa sira kabeh as-shalah ta shalah. Wa aku lan bayar sapa sira kabeh az-zakat ta zakat. Faqabiltum nuli nampa sapa sira kabeh dalika ing mengkono-mengkono perjanjian. Jadi perjanjian sakmono akeh kabeh disepakati, ya kabeh ditampa. Tapi anae summa tawallaitum. Summa tawallaitum nuli mengo sapa sira kabeh ai a'ratum tegese mengo sapa sira kabeh. Mengo anil wafai saking nunggoni utawa saking memenuhi bi kelawan dalik. Tapi aneh dari sekian perjanjian ternyata mereka ingkari semua. Jadi ora ono sing dilakoni. Fihi iku tetep ing dalem dawuh summa tawallaitum iltifatun utawi mulai berpaling anil ghibati anil ghaibati saking wakil kowe wal muradu ta perkara kang den kersakake iku abarhum pira-pira bapake Bani Israil illa qalilan kejaba wong kang sithik minkum saking sira kabeh wa antum halil ta sira kabeh umuriduna iku mengko sira kabeh anhu saking perjanjian ka apa itu kaya dene pira-pira bapake sira kabeh. Jadi iki tak terangno kaitane perjanjian antara Allah Subhanahu wa taala dengan Bani Israil yang mana poin-poin perjanjian itu dilanggar semua. Mulane ora usah janjian karo pangeran, ora usah janjian karo pangeran. Mungkin sampean dalam kondisi tertentu siap memenuhi janji itu, tapi dalam kondisi tertentu kadang ya kita tidak siap. Kadang ngomong kayak gini, jadi pas mungkin dia ngomong, Pak aku nek suka, aku nadar, aku nek suka aku nyembelih sapi itu, langsung dalam satu waktu. Kadang ini pas nek takdirno pangeran surga, apa yang ngetokno sapi itu kok abot ngono lho. Jadi ora usah lah sampean gawe perjanjian dengan Allah Subhanahu wa taala. Nek sebar nglakoni yo kudu dilakoni iki. Mulane sampeyan ora usah gawe janji karo pangeran. Pergi iki tak terusno kaitane kalian iki perjanjian atau poin-poin perjanjian antara Allah Subhanahu wa taala dengan Bani Israil. Poin perjanjian yang selanjutnya yaitu waqulu linnasi husna. Jadi Bani Israil nek ngomongin ning gone manusa itu adalah ucapan-ucapan sing apik. Artinya itu ya. Ucapan sing apik jangan kemudian sampean artikan mesti halus mboten. Ucapan sing apik dianggap apik itu kalau memang dari awal wis benar sesuai dengan prosedur syariat. Meskipun kadang pada saat dia menyampaikan itu mungkin nadanya nada keras. Jadi ono nek arani apik itu kalau memang kandungan kata-kata itu sesuai dengan aturan syariat. Lah umpama ono kata-kata yang di situ bertentangan dengan syariat, meskipun kata-katanya itu halus ketika disampaikan juga halus, itu namanya bukan husnan. Divonis sebagai hasanan atau dalam sebagian qiraah divonis husnan itu kalau memang kata-kata yang disampaikan itu sesuai dengan syariat. Meskipun pada saat menyampaikan kadang nadanya itu keras. Contoh seperti ini. Di antaranya yang pernah disampaikan oleh Sayyidina Umar, ketika ada seorang pemuda hobinya adalah zina, kemudian dia pengen mlebu Islam. Matur ning gone Kanjeng Nabi, kula siap mlebu Islam. Syaratnya setunggal zina halal kanggo aku. Komentarnya Sayyidina Umar, kene mawon Kanjeng Nabi tak ketoki gulune. Ini kan ada nada keras. Tapi apa yang disampaikan oleh Sayyidina Umar ini sudah benar. Kenapa? Karena kalau sampai zina itu dihalalkan, berarti ada sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala sekarang berubah total menjadi halal gara-gara ucapannya apa? Manusia. Lah kalau ada orang kok sudah sampai menghalalkan sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, itu namanya murtad. Yang namanya zina itu mujma' alaih, seluruh ulama mengatakan itu haram. Nah ternyata ada orang mengatakan atau punya keyakinan bahwa zina itu halal. Orang ini murtad. Kalau orang murtad
ketok gurune mboten napa-napa dalam aturan apa? Islam. Sehingga apa yang disampaikan oleh Sayyidina Umar itu benar. Meskipun dalam konsep dakwah apa yang disampaikan Umar ini tidak digunakan oleh Rasulullah. Ternyata Rasulullah lebih memilih dengan cara yang halus. Sayyidina Umar ora usah iki bagian Umar. Akhirnya seorang pemuda itu tek gawa ning gone jero daleme Kanjeng Nabi diberi beberapa pertanyaan yang akhirnya pemuda itu siap masuk Islam tanpa menghalalkan apa? Zina. Tapi yang jelas apa yang disampaikan oleh Sayyidina Umar itu tidak divonis salah oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi eling-eling ucapan sing benar, ucapan sing bagus dalam aturan Quran itu kalau memang dari awal wis sesuai dengan syariat. Mulai yang mriki dicontohno wa qulu linnasi husna minal amri bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar. Jadi sampean perintah ning gone wong liya kon nglakoni apik utawa ana wong melakukan kriminal kemudian sampean larang. Kadang pada saat kita memerintahkan orang lain untuk melakukan kebaikan, kadang nadanya ya keras. Ya. Semisal sampai ada di bapak ngadani anaknya kuadane ngelir kaprah. Cung dan sekolah sinau salat lho. Kadang nadanya keras. Itu dalam standar Quran tetap husna itu. Karena mau piye-piye perintah apa? Lebih itu nek bapaknya keblinger, cung rasa sholat, cung goroyo apa cung. Lah ini meskipun nadanya itu halus, itu namanya bukan husnan, itu sudah kriminal itu. Ya. Jadi saya mohon sekali lagi, sampai kalau menafsiri Al-Quran, memahami Al-Quran, husnan divonis husnan oleh Quran atau oleh hadis, itu kalau memang dari awal sudah sesuai dengan prosedur syariat. Ya. Nek kata-katanya halus tapi ngejak keelekan itu namanya bukan husnan. Ya. Ya pokoknya omongan elek, omongan apa? Omongan elek. Jadi minal amri bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar. Kadang sampai ngelarang kemungkaran yang ngono. Nggih. Dadi kadang ono kiai korenge ra kaprah yo. Gara-gara apa? Ono perkara sing mungkar, ternyata tek lakoni bolak-balik. Kudu apa ono guru korenge pol-polan. Muridnya kadang ora kena. Kadang dengan yang keras. Selama apa yang disampaikan itu benar sesuai dengan prosedur syariat itu namanya apa? Husna. Lah di sini yang dicontohkan Imam Suyuti adalah al-amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar. Nggih, dadi perintah ning gone perkara sing apik, nglarang ning gone perkara sing elek. Ini adalah sesuatu nek cara standar ulama itu dikatakan qutbuddin. Qutbuddin itu adalah puncak dari agama. Zaman iku nek saya akhir, wong perintah wong liya nglakoni apik. Iku ora patek berlaku. Mulane mau khotbah kan ngono nggih. Sampe ngono khotbah ta ora yang malah turun. Ya di antara khotbah poinnya kan seperti itu kan. Jadi di antara fitnah zaman akhir yang sekarang melanda umat manusia itu adalah kepekaan kita untuk perintah kepada orang lain melakukan kebaikan, melarang orang lain dari kejelekan. Itu sekarang sudah semakin minim. Lah itu dulu ternyata pernah dilakukan oleh Bani Israil. Di antara yang diceritakan Imam Ghazali ya, dalam kitab Ihya Ulumuddin, itu ono sak kampung ulama itu 120 ulama itu. Ya, sak kampung. Ora sak kecamatan mboten. Ora sak kabupaten, sak kampung. Ulama itu 120. Tapi kemaksiatan di desa itu ternyata merajalela. Ulama sing sakmono akeh ternyata diam saja. Mereka lebih menikmati ibadahnya, lebih menikmati dzikire. Kemungkaran yang merajalela, mereka tidak menyerukan untuk melakukan kebaikan. Akhirnya dalam cerita itu ternyata disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ketika ditanya, "Lah kenapa kok sampai disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala?" Padahal di desa tersebut ada orang-orang soleh, ada tokoh-tokoh agama yang jumlahnya 120. Itu dijawab karena mereka tidak bereaksi sama sekali. Okay. Jadi mulai lagi, jangan-jangan kesalahan masyarakat itu gara-gara kita yang salah, bukan ke masyarakat yang salah. Kadang kan ngono, ono wong nglakoni keharaman, kadang
bayangane piyambake dari awal, pancen iku oleh, cara agama ya oleh. Setelah dijelaskan oleh kiainya, ternyata itu haram. Dia tahu itu haram ya setelah dijelaskan oleh kiainya. Umpama ora ana penjelasane, ya ora mungkin ngerti nek iku apa. Sehingga kesalahan masyarakat itu jangan-jangan adalah kesalahan dari tokoh-tokohnya. Mulane sampai ono hadis al-mukmin mir'atul mukmin. Ya, al-mukmin mir'atul mukmin. Orang mukmin itu adalah cerminan dari orang mukmin yang lain. Ya. Cerminan dari orang mukmin yang lain. Ya. Lah kecuali beda ketika nanti ternyata nek ono tokoh-tokohnya wis Jawa tenanan, wis ngandari tenanan, ternyata masyarakatnya tetap apa? Saya yakin desa itu nggak mungkin akan disiksa kecuali kiai ini wis metu. Ya, kecuali kiai ini apa? Wis metu. Sampeyan titeni mawon cerita-cerita ning Al-Qur'an mesti ngono. Contoh di antarane Nabi Lut. Nabi Lut itu nggadahi kaum disebut kaum Luto. Kaum Luto kuwi wonge ya senenge lanang seneng lanang ya. Wis kene iki lah umur lah kira-kira utawa gawe lah ya. Lanang seneng apa? Lanang. Tapi karena di desa tersebut, di kawasan tersebut itu masih ada Nabi Lut, Allah nggak mungkin menyiksa. Ketika Allah Subhanahu Wa Taala mau menyiksa daerah tersebut, ternyata Allah Subhanahu Wa Taala memberikan wahyu kepada Nabi Lut, disuruh untuk keluar dari desa itu. Karena nggak mungkin desa itu akan disiksa oleh Allah Subhanahu Wa Taala, padahal lingkungan orang Nabi Lut. Dan Nabi Lut sudah ikut perang dalam berdakwah. Lah seandainya Nabi Lut itu kok ternyata tidak dakwah, mungkin ya ikut disiksa. Tapi karena Nabi Lut itu sudah berdakwah dan ternyata umatnya berbuat-buat, akhirnya Nabi Lut disuruh keluar terlebih dahulu. Apalagi zaman umat Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Umat Kanjeng Nabi Muhammad itu selama Rasulullah itu masih hidup, nggak mungkin satu daerah itu kemudian disiksa, karena di situ ada Rasulullah. Di antaranya lagi, saat desa nek pengen ora disiksa, selama masih ada yang istighfar, itu Allah Subhanahu Wa Taala ya ora mungkin apa? Nyiksa. Lah mulane kadang kita itu nyaman, nggih, urip ning ngene kucangan iku nyaman. Mungkin barokah wong ora ketok-ketok, nggih, agar dawuh istighfar terus, nggih, wong tuwek-tuwek sing apa? Istighfar. Sampai enak turu-turu ae. Mungkin kita itu aman, ora tesiksa iku gara-gara sak desa iso ono sing sergep apa? Istighfar. Dan kadang kita tidak tahu. Ya, sing istighfar itu sapa ya ora ngerti. Aku gayane tok. Sing istighfar tenanan lho ya. Kita ya ora apa? Ora ngerti. Dadi iki pentinge minal amri bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar. Wasidqi fi sa'ni Muhammad, dan jujur nerangno sifate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay. Kemudian bersikap belas kasih nggone umat. Dadi ngene iki kaitane kalian ucapan sing apik nggih. Sampeyan atau salah ya, bahas tentang sebuah ucapan, karena gini, tek dawuhna kalian Imam Ghazali nek mboten lepat ya. Lisan itu adalah ma'adumat ta'atuhu wa jumluhu. Ya, lisan itu adalah ma'adumat ta'atuhu wa jumluhu. Lisan itu adalah sesuatu yang sangat mudah melakukan ketaatan, tapi juga sangat mudah melakukan kemaksiatan. Itu paling gampang itu lisan. Sampai Imam Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin iku nerangno nggih, maksiat-maksiate lisan itu sampai 20 butir. Itu baru poin-poinnya. Nggih, poin-poinnya sudah apa? 20 butir. Durung keterangan sak isore. Tapi rasa tak terangno ning kene ya. Engko malah Senin malah ra ngaji Ihya sampean. Itu baru poin-poinnya saja. Maksiat-maksiat yang dilakukan oleh lisan itu sudah 20 butir. Belum keterangan yang lainnya. Mulane Imam Ghazali ngendikano al-lisan ma'adzumat ta'atuhu wa junhu. Lisan itu adalah sesuatu anggota sing nek gawe taat iku ya gampang, tapi nek gawe maksiat ya gampang. Contoh di antaranya kaya ngene. Resep Kanjeng Nabi. Resep Kanjeng Nabi itu dalam hadis juga tercantum dalam kitab Arba'in Nawawi. Ini wonten. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Wong kuwi nek iman karo pangeran tenanan,
iman karo dino akhir tenanan, poin pertama, langkah pertama adalah falyakul khairon. Nek ngucap itu sing apik. Ora kok meneng bisik. Tahapan pertama yang dipilih oleh Rasulullah itu ternyata apa? Falyakul khairon. Nek sampean ngomong iku sing apik. Kemudian langkah yang kedua, nek sekiranya sampean ora iso ngomong sing apik, ya falyasmut. Baru sampean apa? Diam. Diterangkan oleh Ibnu Hajar Al-Haytami dalam poin hadis ini itu ada 3 perbandingan yang sebenarnya disampaikan oleh Rasulullah. 1 nek ngucap iku apik, 2 nek ngucap elek, sing ketelu menang. Kemudian dari 3 hal ini ternyata yang pertama yang disebutkan oleh Rasulullah itu ternyata falyakul khairon. Sampai ngucap sing apik. Mboten meneng bisik. Karena pasti ada perlawanan antara wong sing ngucap apik karo wong sing ngucap elek. Lah iya sampean nek doktrin wong-wong sing ngomong elek iku kadang tiap dina ceritani ngene terus ya. Lah sampean ngaji seminggu pisan, ngono kadang bolos. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya mbah kesidher podang bubar apa-apa. Poin pertama adalah falyakul khairan. Yang kedua adalah liyasmut. Liyasmut ini ternyata ditafsir oleh para ulama. Sekiranya sampean itu tidak bisa mengucapkan yang baik, maka langkah yang harus sampean tempuh adalah menang. Ojo sampai sampean malah apa? Ngomong elek. Sehingga dari hadis ini itu yang dilarang oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah ngucapno perkara-perkara sing elek. Ya, paham ya? Jadi ini dalam sebuah hadis. Lah, standar sampean ngomong apik utawa meneng itu dikaitkan dengan keimanan kita. Sampean ngomong apik itu tidak usah ngenteni tanggane sampean ngomong karo sampean apik dhisik. Wong kita itu ngomong apik karena dasar kita adalah kita iman ning gone Allah, iman ning gone yaumul akhir. Bukan gara-gara kita itu balas jasa. Nek tanggoku ngomongi apik karo aku, engko tak bales aku ngomong apik. Iku berarti nuduh ora patah iman kuwi. Jadi sampeyan ngomong apik ngibadah wae sampeyan transaksekno. Nek Kanjeng Nabi boten nggih. Kanjeng Nabi niku standarnya adalah mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Jadi ucapan sing apik itu dikaitkan dengan keimanan kita. Bukan dikaitkan dengan keimanan orang lain utawa ucapannya wong liya. Dene wong liya ngomong kasar dijarno wae. Sampeyan nek duweni mental yo sampeyan kandhani aja kasar-kasar. Nek ora duweni mental yo wis piye meneh. Tapi sampeyan ora usah bales nggih, ora usah sampeyan bales apa ngomong kasar. Nggih, wis iki kaitane kalian ngomong sing sae. Terus malih nggih. Ning gone kitab Sahih Bukhari juz pertama niku wonten nggih. Standar dikatakan muslim yang sempurna itu adalah al-muslimu man salimal muslimuna min yadihi wa min lisanihi wa yadihi au kama qala Rasulullah. Wong muslim sing sempurna itu adalah orang muslim yang sekiranya orang muslim yang lain itu tidak terganggu oleh lisannya, oleh tangannya. Dan tidak sekiranya sampean ngucapno kok ternyata mengganggu tanggane, ganggu wong muslim liya, itu sudah kriminal. Kenapa dikatakan kriminal? Karena sebagai wujud, sebagai tanda bahwa imannya sampean ora patek sempurna. Sedangkan Kanjeng Nabi punya standar al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Wong muslim sing islami sempurna kuwi nek wong muslim liya ora terganggu gara-gara lisane, gara-gara tangane. Nek komentar ya ora nyelekit, ya ora seneng bully dan seterusnya. Pun nggih, iku nek sampean islami napa? Kuat nggih. Lah pancen kita imane pas-pasan, dadi ora iso masuk iki apa? Hadis niki nggih. Wis iki ku cara standar beberapa masalah ucapan. Terus malih nggih. Kaitane kalian ngucapno sing apik. Lisan niku dikatakan dalam sebagian hadis adalah sesuatu yang sangat mudah membuat malapetakannya orangnya. Jadi ono wong kok sampai mlebu neraka itu ya gara-gara ucapan.
Semisal ngene iki. Ono wong Islam mulai cilik sampai umur suwita, baru umur suwita ngomong, Tuhan saya adalah Yesus, itu sudah kafir. Seandainya setelah mengucapkan seperti itu kemudian dia meninggal, ya kafalan masuk neraka selawas-lawase. Mulai ojo sampai ngremehno sebuah ucapan. Banyak sekali ucapan-ucapan yang di situ sangat menyakiti Allah Subhanahu wa taala. Juga banyak sekali ucapan-ucapan itu justru menyenangkan Allah Subhanahu wa taala. Mulane sampeyan nggih, nek maca Quran itu di antara adabnya, ketika ada orang kafir mengatakan innallaha salisu salasa. Dalam Quran itu ada ayat yang berbunyi innallaha thalithu salasa. Iku sunai aja banter-banter. Malah nganggo mik barang kriminal. Romo. Nek iso rasa miki. Nggih. Innallaha salisu salasa. Kenapa? Karena itu adalah ucapannya orang-orang kafir yang di situ menyakiti Allah Subhanahu wa taala. Karena mereka mengatakan Tuhan adalah salah satu di antara 3 Tuhan. Innallaha salisu salasa. Di antara mana? Innal masiha ibnullah. Nabi Isa kuwi anake pangeran. Iku nek maca iku aja banter-banter. Yo rasa sampe napa wae. Karena kata-kata itu sangat menyakiti Allah Subhanahu wa taala. Tapi yo ono kalimat-kalimat sing banget nyenengno Allah Subhanahu wa taala. Di antarane nggih, bola-balik tak sampeno ning gone Sahih Bukhari juz 4 bagian akhir wis sampai kataman kira-kira nggih apa? Sampai kataman. Iku ono hadis kalimatani khafifatani 'alal lisan saqilatani fil mizan habibatani ila rahman. Ada 2 kalimat yang sangat ringan di lisan, berat di timbangan amal dan sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu ucapan subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Itu kalimat yang sangat remeh. Artinya remeh, umpama sampean ucapne iku iso. Yo ora abot, yo ora bayar, tapi sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dalam riwayat Imam Ahmad bin Hanbal dalam musnadnya niku wonten cerita ana wong kuwi ketulung ora mlebu neraka, akhirnya min ahlil jannah, iku barokah ngucap 1 kalimat yang menjadi penolong dia. Jadi piyambak iku selama urip ning gone donya iku kriminal tok isine. Belas ora ono apa api-api. Sampai pada saat dihisab, nggih pada saat dihisab, iku cara catatan ngamal 99 catatan amal iku elek kabeh. Cara nilai yo abang kabeh, belas ora ono sing ireng. Cara pulpen ireng yo nganggur tenan yo. Ngabang kabeh. Setelah dihisab, hasil hisabnya itu dilaporkan Allah Subhanahu wa taala. Nggih, dadi karena malaikat yang bertugas dilaporkan Allah Subhanahu wa taala. Bareng dilaporkan Allah Subhanahu wa taala, Allah iso ngendika, jajal goleki apike. Nggih, jajal goleki apa? Apike. Setelah goleki, tahapan yang kedua, bisa ra ketemu. Lapor meneh ning Allah Subhanahu wa taala. Pangeran isih ngendikani, wis jal goleki meneh. Akhirnya digoleki. Nggih. Bareng tak goleki ternyata nemu. Yaiku cuma kalimat la ilaha illallah. Dadi sing liyane iku abang kabeh, kriminal kabeh, ada 1 kalimat yang memang benar-benar baik, yaitu ucapan la ilaha illallah. Ditimbang. Setelah ditimbang ternyata luwih abot ucapan la ilaha illallah. Fadakhalal jannah. Ya akan mlebu swarga. Barokah 1 kalimat. Apa meneh sampeyan dikira sebelah balik la ilaha illallah la ilaha. Lho meskipun dia pas tahlil tok. Nek ora tahlilan ya ora ngucapno la ilaha illallah. Sebagai bar salam ya wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita mboten napa-napa nggih. Ya jelas itu dalam hadis diriwayatkan oleh Imam Ahmad bin Hanbal dalam kitab musnadnya. Dan hadis ini juga nate diriwayatkan kalian Abu Yasin Muhammad bin Alawi al-Maliki. Ya, jadi ono kalimat itu sithik tapi nyenengno pangeran. Tapi kadang ya ono kalimat sithik nyelekit tenan. Bahkan yang tersinggung ku Allah Subhanahu wa taala.
Dan dari sebuah kalimat pula, dari sebuah ucapan pula, itu sebagai wujud hormate wong ning gone wong liya, atau bahkan hormate Allah ning gone makhluk. Contoh iki sampean ora usah ngeremehno nabi-nabi liya nggih. Ini saya hanya ingin menunjukkan di mana betapa pentingnya kalimat. Di antara yang disimpulkan oleh ulama ketika membandingkan antara Kanjeng Nabi Muhammad SAW dengan nabi-nabi yang lain, ternyata dari sisi panggilan dalam Al-Quran itu sudah menunjukkan betapa tingginya derajatnya Rasulullah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yaiku apa? Jenengan titeni mawon, soalnya kadang sampean tetep ya maca Quran meskipun pas Ramadan tok kan tetep maca apa? Quran ya kadang tadarus barang, selfie barang ada. Itu kan ada. Ketika memanggil Adam itu ya Adam. Tidak ya Nabi atau ya Rasul, tidak. Begitu pula Nuh, ya Nuh. Ibrahim pun demikian. Sekelas Nabi Ibrahim itu ya Ibrahim. Tapi ketika Allah Subhanahu wa taala memanggil Kanjeng Nabi Muhammad SAW, itu semuanya dengan jabatannya. Tidak ada langsung ya Muhammad, gak ada. Ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabi. Tidak ada yang langsung ya Muhammad, ya Muhammad. Ternyata dari redaksi Al-Quran yang berbeda ini, itu disimpulkan oleh para ulama itu sebagai petunjuk betapa tingginya derajatnya Rasulullah di sisi Allah dibanding dengan nabi-nabi yang lainnya. Nah ini sebagai perbandingan antara nabi dengan nabi-nabi yang lain. Tapi saya mohon gak usah sampai meremehkan nabi yang lain, karena itu sama-sama terhormat. Ono ini dibanding itu gara-gara apa? Pada terhormat. Nek sing siji terhormat, sing siji ora terhormat, lha kok bandingno. Lah semisal kaya ngene, sampean takok ujug-ujug nyelekit, ya. Gus Rompek karo lanjut ngalim ndi lho. Nek kok ngenyek aku maksudnya. Ngenyek aku lagi kira-kira. Kok gak sebanding kok bandingno. Ya iki dadi ana perbandingan gara-gara ana keseimbangan, nggih. Nek ora ana keseimbangan ora usah sampean apa bandingno. Iku ngenyek sing mulya malah, nggih. Ngenyek apa? Sing mulya. Iki mau cerita. Nek fakta ya alhamdulillah. Wa qulu linnasi husna. Terus malih nggih. Di antara sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta fit Taurat nggih, yang menjadi kenangannya orang Yahudi terhadap Rasulullah itu adalah walau kunta fadhlan ghalidul qalbi lan faddu min hawli. Itu juga berkaitan dengan ucapan. Walau kunta fadhlan ghalidul qalbi lan faddu min hawli. Muhammad umpama awakmu wis keras, omongane yo kasar, maka umat itu nanti akan lari dari sampean. Iku redaksi Quran dalam Taurat sebagaimana yang diriwayatkan oleh Imam Qodiyah. Itu ternyata wonten di antara sifatnya Kanjeng Nabi yang tercantum dalam Taurat itu adalah la faddon wala ghalidon wala sahaban fil aswaq. Kanjeng Nabi niku wonge ora keras. Kanjeng Nabi kuwi nek ngomong ora kasar. Kanjeng Nabi kuwi nek ning gone pasar ora bengak-bengok. Sampeyan pengen niru sifatnya Kanjeng Nabi di antaranya pada saat sampeyan ning pasar. Nek ning pasar aja bengak-bengok. Nek sampeyan bengak-bengok itu berarti orang niru Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata sifatnya Kanjeng Nabi yang disebutkan dalam kitab Taurat itu adalah wala sahaban fil aswaq. Kanjeng Nabi nek ning pasar gak bengak-bengok. Nek sampeyan pengen ngerti cerita Kanjeng Nabi ning pasar ora bolak-balik. Dalile pirang-pirang, jadi sampai ning pasar ya nyantai mawon gitu. Bagaimana Kanjeng Nabi ya ngomong pasar. Lah yang dikritik itu ketika sampai ning pasar terus bengak. Terus apa beda sing edan karo waras. Nggih. Jadi saya ulangi lagi, di antara sifatnya Kanjeng Nabi yang dikenang oleh orang Yahudi itu adalah walau kunta faddan ghalidul qalbi lan faddu min hawli. Jadi Kanjeng Nabi boten keras, omongan ya ora kasar. Mulane kadang nggih wong kuwi nek ora kasar, kadang wong yo celelekan tenan.
Jangankan sekelas sampean-sampean, sekelas para sahabat itu dalam sebagian waktu, ya ngono. Nek minggu ning ngarepe Kanjeng Nabi guyon wae. Nggih mboten. Tapi nek ana Sayyidina Umar belas rawani apa-apa. Mulane Imam Muslim ya, ning gone kitab Sahih Muslim niku wonten min manaqibi Umar. Di antara cerita-cerita baiknya Sayyidina Umar itu menjelaskan nate ana wong wedok akeh sowan Kanjeng Nabi. Nggih. Bareng sowan Kanjeng Nabi suarane gemuruh tenan. Wong saking rame ini. Nggih. Cara gampangane wong wedok kadang nek sowan kan ya ngene kok, nggih. Takok nrete ngono. Kadang aku nek ngandani wong wedok-wedok sampean jagungan gak popo, wis pokoke kumpul-kumpul karo toko ora popo, tapi pesenku aja rasan. Ngene kok ya ono sing nyeletok kok. Opo iya ora rasan-rasan, ya ora enak lho. Jare jaluk tek kandhane, bareng tek kandhane terbantah. Tapi zaman Kanjeng Nabi nggih wonten. Dadi aku nek ono wedok-wedok iki wis biasa wae aku ya. Nggih wonten. Sahabat-sahabat wedok ning ngarepe Kanjeng Nabi, sang gemuruh banget. Lah ketika dalam kondisi gemuruh, Sayyidina Umar rawuh. Sowan nggone Kanjeng Nabi. Spontan leren wong wedok. Lah padahal Sayyidina Umar iku wis krungu suarane wong wedok mau saka jaba. Akhirnya Sayyidina Umar takon ning nggone sahabat-sahabat sing wedok, "Mau ketok kok rame, bareng aku kok meneng." Jawabane wong wedok ya jujur. Lah nggih wong jenengan iku wonge keras. Omongane atos. Beda nek Kanjeng Nabi wonge halus. Wong itu kadang jujur yang ngene ku. Jenengan iku wong apa? Kuasar, omongane atos. Nek Kanjeng Nabi kan mboten ngoten. Akhire kan Sayyidina Umar didik wong wedok-wedok iku mestine sampeyan iku nek ning gone ngarepe Kanjeng Nabi kudu luwih sungkan daripada ning gone apa? Ngarep. Wong ning gone ngarepe Kanjeng Nabi kok guyon. Iku cara Sayyidina Umar. Ya, nah saiki repote kadang selawatan joget-joget piye kok sumpah. Apa tak hukumi gitu kok piye kan hukumi kok piye. Ya, kodong joget gitu ya Allah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Selawatan ya apa tapi piye. Tadi ya wa qulu linnasi husna. Wa aqimus shalah wa atuz zakat. Iki kaitane kalian iqamatus shalat wa atuz zakat. Jadi sampai nek kudu bayar zakat, ya kudu nglakoni salat karena wis bola-bali tak sampai mau salatnya sampai nek nganggur nek ora ono zakate. Zakate yo nganggur nek ora ono salate. Mulane di antara yang disebutkan oleh Habib Zain bin Smith di antara 3 poin yang senantiasa disebut bareng itu adalah masalah salat kalian apa? Zakat. Jadi nek sampean siap salat ya kudu apa siap zakat. Ojo sampai ora siap-siap karone. Utawa ora siap salah siji. Lah Kanjeng Nabi ku banget opene kan salat. Kanjeng Nabi banget opene kalian apa? Salat. Kanjeng Nabi niku nek wis kadung salat, iku jawabane Kanjeng Nabi ya dawuhe Kanjeng Nabi ya wa qurratu aini fi salat. Ati kok ayem tenanan pas salat. Ora kok pas ngopi mboten. Nek kita pas apa? Pas ngopi, pas cakro, pas rasa jelas. Nek Kanjeng Nabi mboten wa qurratu aini fi salat. Sampai wonten riwayat Kanjeng Nabi niku nate ndhawuhi sahabat Bilal. Nggih, nate ndhawuhi sahabat Bilal, "Ya Bilal, arifna." Ya Bilal, arifna. Wahai Bilal, tolong berikan saya kenyamanan. Artinya Bilal pun adzan, engko dan ayo salat. Karena kenyamanannya Kanjeng Nabi itu apa? Pas sholat. Lah yang dimaksud Rasulullah ya Bilal arifna dadekno atiku ayem, dadekno awakku penak. Maksudnya ayu dalem sholat. Mulane kadang ning gone riwayat-riwayat itu kadang Kanjeng Nabi sing gugah Bilal, kadang Bilal sing gugah Kanjeng Nabi. Jadi kadang Kanjeng Nabi sing gugah Bilal, Bilal sing gugah apa? Kanjeng Nabi. Itu kaitannya karo sholat. Lah kita ya rapate iso menikmati salat ya. Rapate iso menikmati salat. Ora koyo rapate, pancen 11 ora iso menikmati apa? Salat. Terus malah kaitannya kalian wa'atu zakat nggih. Niki sampean tanggungan zakat itu lebih ekstrem daripada salat.
Karena ning gone zakat iku ono hake wong liya. Yang dikhawatirkan kadang kita itu sebagai pelaku korupsi tapi gak krasa nek kita korupsi. Mbok piye-piye ning gone hartane kita iku hakun lisaili wal mahrum. Kalau dalam bahasa Al-Qur'an itu di dalam harta kita itu ono hakun lisaili wal mahrum. Ono hake wong-wong sing ning kono di antara wong sing jalu, wong sing fakir. Boleh sampai hati-hati nek duit akeh sampai kudu hati-hati. Ono kewajiban zakat. Repote maneh, saiki kadang ono wong semangat ngamalno syariat tapi gak dong karo syariat. Iki sing repot meneh. Nuansanya Islami. Karena dia mentalnya adalah mengamalkan syariat. Tapi yang menjadi kerepotan bagi kita itu adalah yang pelaku-pelaku amalia ini gak paham tentang ilmunya syariat. Contohnya teman-teman. Yes. Ini kaitannya kalian hikmah. Tak terang kaitannya karo zakat ini hukum fikih. Jadi sampai kan ngerti ya. Bolak-balik nek zakat fitrah. Pas bodoh lho ya, pas bodoh. Iku sampean melu ning gone wong fakir, wong miskin diri. Ora usah lewat ambil zakat. Nggih, ora usah ambil zakat. Karena nanti ada tugasnya masing-masing. Ya. Iki sunai kalau ngomong. Lah aku tahu tak apa hati. Lah nek lewat ambil zakat ya tetap sah sama wong. Tapi di antara kesunahan itu adalah sampai weno ning gone wong pikir langsung. Iku kaitannya kalian zakat fitrah. Di antara kesunahane meneh sampai nek ngomongnya nek iso ya esuk. Bar subuh sadurunge sampean tekan masjid nglakoni salat Id. Bar subuh sampean bawa zakat sampean wehno ning gone apa? Wong fakir. Karena untuk zakat fitrah iku sunai tek ketokno. Ora kok sampean delik-delik malah. Zakat fitrah itu sunai ketok-ketokno. Kenapa ketok-ketokno? Karena dalam zakat fitrah itu ada satu simbol Islam yang sangat tampak. Jadi zakat fitrah itu syiarun min sya'airil Islam. Syiar Islam. Bagaimana bisa menjadi syiar nek sampean rahasia? Mulane nek sampean zakat fitrah kok dalu-dalu iku setengah kriminal. Soalnya orang akeh sing ora ngerti. Lah niku gone zamane Kanjeng Nabi ku bar subuh sadurunge mangkat ning gone masjid nglakoni salat Id iku ngetokno zakat fitrah. Nggih. Bar subuh niku ya. Dadi ketok siare. Nggih, ketok siare. Iku kaitannya kalian zakat fitrah. Sekarang kaitannya kalian zakat mal. Nggih. Zakat mal. Ono amil zakat, eling-eling. Ono amil zakat cara hadis iku kanggo zakat mal. Boten kanggo zakat fitrah. Nggih. Mulai bolak-balik tak terang ojo salah paham, ini bolak-balik sing salah paham. Zakat fitrah sampean gowo berasa sampean dhewe mlebu omahe wong fakir. Gan ngerti tanggamu ana sing fakir, ngono lho. Lha zakat mal iku pancen ana istilah amil zakat. Kenapa ada istilah amil zakat? Karena gini. Semisal nggih sebenarnya wis bener nggih, ning gone negara menawa wis bener. Menawa wae, utawa ning gone desa wis bener. Ketika ada orang mau bisnis, itu nanti di antara tugasnya pemerintah nyatet, oh bisnisnya itu tanggal piro mulai. Karena gini, umpama ana wong mulai bisnis tanggal 1 Suro. Sampean tarik zakat pada saat 1 Syawal, itu kriminal. Wong durung ana kewajiban zakat kok sampean tarik zakat. Lah umpama sing sampean tarik kok ternyata orang nyerahno, aja salahno, padahal durung wayah. Nek pas tanggal akhir Dzulhijjah mlebu 1 Muharram sampean tarik iku wis bener karena sudah ada hitungan satu tahun. Kira-kira nek wis ana sak nisab berarti wajib sampean tarik. Lho. Mulane kudune ana catatan. Entah pelaku bisnis ataupun dari negara. Mulane amil zakat iku sing nentokno ya negara. Ora iso takmir masjid terus ngangkat amil zakat utawa takmir musala wae. Ora iso.
kudu skala apa? Negara. Karena negara itu tahu semuanya, di antaranya mulai bisnisnya kapan. Sehingga nanti dari catatan ini mlebu ning gone kantonge amil zakat. Oh, tanggal sakmene kudu narik wong iki. Tanggal sakmene kudu narik wong iki. Terus malah kaitannya kalian amil zakat. Sing dadi amil zakat itu kudu paham. Lha semisal koyo lanti buat dadi amil zakat. Sing ngangkat wis dosa gede. Kudu paham kan? Bener-bener kudu paham. Yes, ya. Nek sekiranya orang paham, yo rasa. Sekiranya orang paham betul apa? Betul. Sama seperti ini. Seorang pejabat pemerintahan itu boleh menentukan imam sholat si A. Semisal sacangan Gus Ropek sing dadi imam. Ini perlu diteliti, pengangkatan ini sah atau tidak? Karena ketika pemerintah menentukan coro standar agama gak mesti sah. Ternyata Gus Ropek memenuhi standar, ya berarti sah. Tapi seandainya Gus Ropek kok gak memenuhi apa? Standar, ya wis ora sah. Artinya apa? Ketika nanti dari masyarakat kok ternyata ngangkat imam sing liya mboten napa-napa. Itu tidak dianggap sebagai melanggar utawa melawan apa? Pemerintah. Wes kaitannya karo amil zakat, nggih. Lah terus meneh, nggih. Kaitannya karo zakatul mal, iku ora langsung ditasarufno. Eling-eling nggih. Zakatul mal itu nanti dikumpulkan. Setelah dikumpulkan, dikelola oleh pemerintah. Nggih, dikelola oleh apa? Pemerintah. Lah, di antara cara mengelolanya bagaimana? Pemerintah harus mengetahui kondisi mustahik ini seperti apa. Semisal mustahike ternyata ahli pertanian, yo wis wae alat-alat pertanian. Ora kudu rupa duit. Nggih. Sampeyan wae alat-alat apa? Pertanian. Wis iki alat-alat sangka pemerintah dari kas zakat tak wene sampeyan. Wis sampeyan gawe memperbaiki ekonomine sampeyan. Engko nek sekirane wonge kok pancen bakat nukang ya wis wae peralatan nukang. Sehingga kalau zaman dulu itu bisa atau bahkan seringkali terjadi tahun iki nampa zakat, tahun ngarep wis zakat. Ya karena memang orang yang diberi sesuai dengan keahliannya masing-masing. Lah mbok wae duit alah ya tenggo poya-poya ta ya. Ya, mbok wae duit 1 juta lho ya. Wah, ora kelewat rong dino wis tatas iku. Nggo bayar utang barang. Ya, wis iki kaitane kalian waktu zakat ya. Lah mulane zakat itu hati-hati ya sampai sing kewajiban-kewajiban zakat itu hati-hati ya. Dan hitungannya per tahun, hitungannya apa? Per tahun. Summa tawallaitum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Wa in akhadna lan ing dalem nalikane ngalap sapa ingsun Allah mitsaqakum ing janjine sira kabeh. Mitsaqakum ing janjine sira kabeh. Pun ngeten nggih iki tak terang sing iki kita ora nyandak nek tak terusno iki. Di antara ini la ta'buduna illallah wa bil walidaini ihsana wa dzil qurba wal yatama wal masakin wa qulu linnasi husna wa aqimus sholata wa atuz zakat. Itu poin-poin yang merupakan perjanjian antara Allah dengan Bani Israil. Sing jelas ngeten nggih. Di antara sifatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku adalah wa tahmilul kalla wa taqsibul ma'dum wa tuqril dhaifa wa tu'inu ala nawaibil haq. Jadi ketika Kanjeng Nabi menerima wahyu dari Gua Hira, ini Gua Hira, kemudian wangsul berdekat ini, itu diantara yang disampaikan oleh Sayyidah Khadijah gawe ngarem-ngarem atine Kanjeng Nabi adalah wallahi innaka latasilur rahimah wa tahmilul kalla wa taqsibul ma'dur wa tuqrid dhaifa wa tu'inu ala nawaibil haq. Kanjeng Nabi ku seneng silaturahim. Nggih. Aja kok gawe pantes-pantesan tok nggih, eling-eling. Nggih, bener-bener silaturahim. Soalnya nek hadis disebutno man
ahabba ayyub satalahu fi rizqi wa yusafi umrihi falyasil rahimahu. Man ahabba ayyub satalahu fi rizqi wa yusafi amali ya au fi umri falyasil rahimahu. Sapa wonge sing seneng kira-kira rezekine tambah akeh, umure tambah dawa, sampeyan kudu sregep silaturahim. Nggih. Eling-eling kudu sampeyan sregep nek sampeyan pengen rezekine tambah akeh, umure tambah dawa. Artine tambah dawa ditafsiri kalian para ulama, rezeki sing sampeyan gawa-gawa barokah sakake, umur sing sampeyan duweni ya gawa barokah sakake, iku barokah silaturahim. Di antara sifatnya Kanjeng Nabi niku idkhalus surur. Idkhalus surur kuwi nyenengno wong liya. Apa meneh wong Islam. Nggih. Di antarane wonten hadis sampeyan nek nyenengno wong muslim, eling-eling wong muslim catetane. Nggih. Sampeyan nyenengno wong muslim liya. Sifat nyenengno sing sampeyan wehno ning gone wong liya iku dadi malaikat. Malaikat iki tugase ndongakno. Dan ketika orang yang idkhalus surur gawe seneng wong liya, kok ternyata piyambake kapundhut, malaikat iki bakal dadi kancane sampeyan. Tapi idkhalus surur sing apik, ku nek idkhalus surur nganggo maksiat. Semisal koncone rasan-rasan, ayo tak kancani. Iku jenenge ora idkhalus surur, iku jenenge ngancani maksiat iku jenenge. Nggih. Dadi sampean gak seneng apa? Wong liya. Soale ngeten nggih. Kanjeng Nabi niku wis bolak-balik idkhalus surur. Di antarane nggih, di antarane. Kanjeng Nabi niku nate di undang kalian sahabat Jabir. Pada saat itu perang Khandaq. Perang Khandaq itu kan ada peristiwa di mana pas ngeduk parit iku ana watu gede. Sampai sahabat-sahabat mawon iku nutuki watu kuwi ora kasel-kasel. Matur ning Kanjeng Nabi. Bareng matur ning Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi nyuwun alat, cek tutuk Kanjeng Nabi teng telu koyo roti cek tutuk. Saking enake. Tapi sahabat-sahabat nutuk iku ora mentas, ternyata Kanjeng Nabi saged. Itu cukup 3 kali. Lah ketika kondisi Kanjeng Nabi dan para sahabat ngeduk Khandaq, ternyata Kanjeng Nabi ngantos perutnya diganjel watu. Wonten sahabat Jabir. Nggih, wonten sahabat Jabir. Sahabat Jabir iku gak tega nyawa Kanjeng Nabi koyo ngono. Mundur piyambake. Mundur ning gone dalem, ternyata ning omah kuwi dene cempe tok. Duwe cempe karo dene gandum sithik. Matur ning ngene bojone. Matur ning ngene bojone Kanjeng Nabi kaliyan para sahabat dalam kondisi kelaparan. Iku cempe dimasak mau. Ya akhirnya disembelih dimasak. Masak sekiranya arep mateng, bojone Jabir ngomong kalian Jabir. Sampeyan ngaturi Kanjeng Nabi kalian beberapa sahabat. Akhirnya Jabir ki moro kalian Kanjeng Nabi. Matur ning Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi kula gadahi hidangan gedhe. Sing diundang Jabir iku Kanjeng Nabi kalian sahabat. Sing sekiranya sahabat jumlahe kuwi ora sampai 10. Sing diundang. Tapi aneh Kanjeng Nabi malah ngumumno. Ya, halumu ila Jabir, halumu ila Jabir. Ayo moro ning ngene Jabir kabeh. Padahal jumlahnya sekitar 1000-an. Karena gak mungkin cempe cukup kanggo wong. Mau standare wong Arab iki wedhus siji utok. Yo kanggo wong 4. Apa meneh ketemu wong Yaman, pinggiran Yaman. Wedhus siji kanggo wong siji. Tapi ora usah sampean sego, ora usah. Nek wong Jawa kakean segone yo. Daging korban sampe saiki durung entek sampe. Kalau kakean apa? Kakean segone. Tapi standare wong Arab itu wedhus siji, wedhus, boten cempe. Ya kanggo wong 4. Lah iku cempe. Karo gandum sithik. Kanjeng Nabi ngumumno ning gone sahabat jumlah sing sekitar apa? 1000. Karena yang mengundang Kanjeng Nabi ya wis akhire derek kabeh.
Jabir mundur dhisik. Mundur matur nggone bojone. Ya bojone ngamuk. Biasa wong wedok kadung panik kok ngamuk ora jelas. Ngamuk tenan. Kadone kon ngundang sampeyan malah apa? Diundang kabeh. Akhirnya Jabir kan jurus pamungkas iki sing ngundang boten kula, sing ngundang niku Kanjeng Nabi. Karena bojone Jabir wong pinter, nek sing ngundang Kanjeng Nabi mesti cukup. Saking kuwate iman, nek sing ngundang Kanjeng Nabi mesti apa? Ya wis akhirnya ngono. Ya, ora kabeh. Sadurunge dahar kalian para sahabat, dahar itu didongakne kalian Kanjeng Nabi. Bareng didongakne kalian Kanjeng Nabi, ya wis akhirnya cukup. Ya. Jadi kadang Kanjeng Nabi nekani undangan itu minangka nyenengno sing undang napa. Bahkan Kanjeng Nabi bolak-balik diaturi daharan. Nggih, diaturi apa? Daharan. Iku ya tidak. Nggih. Dadi semisal nggih, acara wis bar. Badhe acara wis bar Kanjeng Nabi salat ning gone dalem sahabat. Bar salat diaturi meneh. Daharan ya padha, tidak diaturi meneh. Tidak kalian Kanjeng Nabi. Pergi sholat meneh, bersolat meneh, aturi meneh, sampai 3 kali. Yo tidak kalian Kanjeng Nabi. Lah sahabat-sahabat ini pun memperhatikan sifat Kanjeng Nabi kaya ngene iki. Mulane dirumusno kalian para ulama yang dilakukan oleh Rasulullah itu bukan gara-gara kelaparan boten, tapi gara-gara Kanjeng Nabi pengen nyenengno wong sing apa? Mangga. Mulane sampai ngene nggih. Iki kaitane kalian hukum fikih. Sampai nomor tamu, nggih. Sampai nomor tamu, ternyata ning gone meja ku ana jajane. Oke. Nek tuan rumah wis ngomong monggo, iku jelas oleh. Ya sih, nek ngomong monggo apa jelas oleh. Ora usah ngenteni monggo yang kedua atau monggo yang ketiga. Kesuwen. Nggih. Apa meneh ning gone kiai aku kadang suwane gone kiai-kiai kadang yo tamu dablek kok. Kesopanan sampai kriminal. Lah yo kadang kiai sepuh wis ngalim apal Quran apal hadis kon mau ngomong monggo ora dicekel apa cekel ya sampai nek suwane gede kiai-kiai kok monggo langsung cekel lho ya wis minangka nyenengno tuan rumahi gayamu waduh ya piye ora ya mesti manggakno tenanan lah kaitannya sampe dadi tamu nggih. Nek sampeyan dadi tamu ning gone meja ana jajane utawa ana unjukane. Nek tuan rumah iku wis ngomong monggo, nggih. Iki berarti wis halal. Ya sampeyan dahar mawon. Tapi ora usah sampeyan bungkus go muleh. Kecuali nek sampeyan jam izin. Ngapunten iki kula nyuwun kula beto wangsul. Nek tuan rumah monggo nggih. Monggo jenengan beto. Tapi nek ora njaluk izin, aja sampeyan gawa mulai. Bahkan ning gone kitab-kitab fikih niku diterangno, aja kok gawa mulai. Nisbate ana kucing lewat, sampeyan nyebloki panganan ning gone kucing. Iku tetep mboten angsam. Soale jajan sing ning gone meja ku pancen disiapno kanggo tamu ora kanggo kucing, ngono lho. Paham nggih? Iki kaitane nek wis tuan rumah ngomong apa? Monggo. Lah saiki kadang ana pembahasan ning gone kalangane para ulama. Lah piye nek tuan rumah meneng? Nggih, tuan rumah apa? Sampeyan jarang ketemu model ini. Tak ceritani Imam Nawawi, nggih, sing aran Arba'in Nawawi, sing aran Kitab Majmu' dan seterusnya. Iku piyambake niku nggih. Nek ana tamu, piyambake maca kitab. Nek tamune takok yo dijawab, nek ora takok ya maca kitab ae. Kira-kira siap ta ora sampe dadi tamu model niku? Tak tinggal maca kitab ae. Tapi ning Jawa ora usah nggih. Tapi itu Imam Nawawi. Lah seandainya umpama nggih, sampean nemoni tuan rumah sing model kaya ngene. Tapi digene meja ana jajane. Iki dibahas kalian para ulama. Kira-kira kita angsal dahar jajanan ning ngene meja napa? Mboten. Iku mayoritas ulama ternyata menjawab tetap oleh, meskipun tuan rumah orang ngucapno apa? Soalnya dengan memposisikan jajan ning gone meja ruang tamu itu berarti sebagai korena, sebagai petunjuk bahwa jajan itu kanggo apa? Tamu. Jadi ora usah kata-kata monggo saka tuan rumah. Paham ya niki nggih? Dadi nek wis ngucapno monggo jelas oleh iki.
Ya sampean tekno mawon mboten napa-napa. Sementing aja sampean beto wangsul, nggih. Tapi nek orang ngucapno monggo, kadang kan ngono. Aku bolak-balik ceritane Abah, nggih para sepuh. Kadang nek wis kadung asik ngomong, jajan sing ana ning gone meja iku blas rate manggakno. Aja kok jajan, unjukan lho ora te apa? Ora te manggakno. Ya wis siap unjukan. Tapi saking asike ngomong monggo iku yo ora sempet sampe. Lah nek model ngene iku nggih, sampean dahar boten napa-napa, sampean unjuk boten napa-napa nggih. Karena tidak harus ada kata-kata napa monggo nggih. Boleh, yang penting sampean nyenengno nggih. Dadi semisal sampean bertamu ya nyenengno. Monggo dipedhar sampean apa? Dahar meskipun sithik nggih. Meskipun apa? Sithik mon. Wa idza akhadna mitsaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum antum tasyhadun wa Maulaya salli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi huwa habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli amrin bina ahwalil multahimi ya Rabbi bil Mustafa maqasidana